Lang-langing triya mangun kung kaduwen rimang lirlena tanpa kanen Duh Kanjeng Rama iki Kanjeng Rama Prambanan tetela mekaten pajar semanah kula badhe kados pundi kemawon sedaya titah menika namung sadher miyang nglampahi Rama. Nah, kene sira kula wis mangerteni. Wis dina iki tumuni Ngabarya parang prajanira Singgelapura. Adongakno bae. Nggone pun Bapa Baryana ngersani Gusti kang akarya jagat pinaringan marga kang padhang. Abuh labete pun Bapa Namadyapada iki nadyata pun Bapa wis ora ana. Isih dieling-eling lawan para kawula dasih yen perlu bakal diterusake marang para kawula dasih. Lah ya kuwi kang sinebut ninggal amal saleh kang murakapi marang bebrayan. Ngaten Dewaji. Iya. Inggih Rama, menawi tila mekaten ngestakaken dawuh paduka. Kanjeng Rama Prambanan malah ingkang putra daya-daya nyuwun pamit wangsul dumateng Singgelapura. Wis nggih aja wara-wara marang para kawula sing ngerti mung sira pribadi. Oh niki Rama sembah kula ing gumiling dumateng paduka Kanjeng Rama kondur mring loka baka Rama. Carita riwetnya ingkang putra Prabu Bisawarna mengker saking Arsanjara Sang Begawan Kunto Wibisana. Ing mangke Sang Begawan sigra miwiti dene romansah semedi maladining kawistara yenta sedakep sarepetunggal suruku nutupi babar awa sanga ngeningaken Pancandriya. Pancalima-driya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucaking grana anut marang giyonganing kayun angayati ayahaning Parutama kaya mati jeneng urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine Sang Kunto Wibisana ngatas marang dewane ciptaning driya nedya ngipataken nafsu sekawan ingkang mapan wonten sariranira Sang Gunawan Wibisana. Riwuca mangkono sigra ana cahya sekawan awujud arah seksa medal saking angganira Sang Gunawan Kunto Wibisana.
raksasa krura kagiri-giri Gengyolir Prabata abang kawalagar manguwah ing mungsa minta lawan anggero srusri ngomanapta kadyenggal yun manubru Ladalah Bremban kula ingkang abdi kula pun Dedya Kala Kresna kula Kala Reta kula Kala Pita kula Kala Seta Bremban aduh lepat kula menapa Bremban ngantos kula panjenengan rucat saking nganggo paduka sang adi Penembahan Bekawan Kunto Wibisana kadangku Caturwara ya sedulurku papat kang sinebut Mahamarah Supiyah lan Mutmainah ingkang minangka dadi pirantining uripku jroning aku nindakake dharma Madyapada ingsun ngucap nedha nrima banget panuwunku kelawan sira kabeh nalika aku urip ana Madyapada aku bisa tumindak kanthi sampurna ya merga saka pambyantunira kabeh. Lah sumurupa rene dina iki aku santuk timbalaning Gusti kang murba jagat saisine aku kudu bali marang Lokabaka. Aku paripaksa ora bisa nganti karo kowe kabeh. Kowe bali marang asal kamulamu. Oh, ladalah Penembahan menawi ngaten paduka sang adi Penembahan menika tega sanget kaliyan kula paduka sang adi Penembahan menika kejem kaliyan kula menapa mboten mesakaken kaliyan kula inggih Penembahan lajeng kula kados pundi mengko dhisik aja kleru penampamu sedulurku papat iki minangka dadi piranti sajroning aku nindakake jejibahan uripku ana Madyapada lah dina iki kang tinimbalan ana ngersaning Gusti kang karya jagat kuwi mau mung sang sukma sejati ya uripku iki mekaten Perembat ya lajeng kula kedah kados pundi Perembat ya dina iki tak paringi merga supaya kowe entuk pangruwatan bali marang asal mulamu iya Perembat kowe lumawata menyang tengahing alas Duryapura kowe ketemu kelawan kadang panengah Pandhawa kang kekasih Raden Janaka kowe matura prasaja nyuwun ruwat karo panjenengane ladalah ngaten Perembat iya inggih wis piye reka dayamu supaya Raden Arjuna bisa ngruwat karo kowe kabeh kadang-kadangku catur prakara mau inggih badhe kula seraken dawuh paduka sang adi Penembahan menawi tetela mekaten kula nyuwun pamit kula nyuwun pangestu kula pidhah dinten mriku nyuwun pangestu ya sing ati-ati kabeh kadangku petang perkara
carita kaya ta mangkon. Riwutnya oncat nafsu sekawan perkawis pening ciptane menep penggalihe Sang Gunawan Kunto Wibisana rumaos sampun boten wonten ingkang ngribeti mung kari pasrah ana kersaning Gusti kang akarya jagat. Apa to sababe manungsa bisa pasrah ana kersaning Gusti karana wis kelangan nafsu sekawan ingkang ngribeti ana dening sanubari wis rinucat ucap riwutnya mangkono saya manteng samadine Sang Gunawan Kunto Wibisana satemah mireng swanten gereng-gereng saking dirgantara kumarane ingkang raka sawargi satriya panglebur bangsa Raden Harya Kumbakarna ingkang wis dadi kumara ya badan sukma. Apa sebabe? Apa sebabe? Sang Gunawan Wibisana ki maksih menungsa wantah. Nanging kok bisa nyumurupi marang badan alus Sang Kumbakarna kang abadan kumara. Sabab manut pangandikane para winasis menungsa yen to wis nyedhaki patine kuwi mau kala mangsane weruh bangsaning lelembut weruh bangsane sing ora katon. Samono riwutnya tiniling ngaken karnanira Sang Gunawan Wibisana wis datan pangling kalamun to punika swantenira ingkang arapa Sang Kumbakarna. Gunawan aja kaget pun kakang Kang Prapta Gunawan.